Ya nduk kan Niken Salindri. Ya. Wiwitane henderek sang mati Daleme Mbak Niken ning ndi to, Pak Yoyo? Ya piyayine ana mbok takon dhewe. Lah nggih, wong enten kula teng mriki takon bapake pripun ten jenengane, Pak? Niki bapak jenengan to? Lah nggih, niki bapak kula Jaten. Oh, Jaten. Nggih. Sing bapak jenengan Bulusari? Bulusari. Kang Pur kuwi. Kuwi. Nggih, Kang Pur. Heeh, dadi bapak Jaten iki aku, bapak Pocongi kowe ngono. Bapak pocong, Pak. Oh, iki lho bapak Pocong. Bapak pocongnya ora sing dibuntel kain putih mori kan lho, Pak. Heeh, heeh. Kuwi gelem ora kowe? Kita kaplok iki kan. Ojo Ken, ojo nduk, durung wayahe. Kula kan tanglet bapak to, tirase bapak pocong. Iya. Ojo ngono, Pak. Lha sing arah-arane iki kok. Iki uga diaturake marang wah lek ngene kan kaya ngene lingguh wis ngene to. Kaya sapa? Ya dalang-dalang kene iki lho. Ugi katur dumateng keluarga besar Pepadi ing Kediri, Ketua Pepadi Bapak Geduk Siswantoro. Nyuwun dipalilah Pak Geduk, lagu panjenengan asring dipun kumandangaken kalian kanca-kanca Kidir Sumilir. Ha iya. Matur nuwun nyuwun palilah lan ugi dumateng Pak Didik Wibisono, Pak Gatot lan ugi keluarga besar Pepadi Nganjuk sedaya kemawon para pepunden lan kadang seniman ngoten. Yo, neh kan sak garis nggih kan. Bocah ki yen rung bocor suarane dan banter kaya bledek. Bocor napane lho, Bu? Lah lek mbokmu ngene kan wis brojol papat to, Nduk. Wis bocor papat, awakmu kan sik buntetet. Dadine suarane sik kong banter tenan. Degane kambel ijo bejane sing duwe bojo. Urung karuan rabi karo artis ngono njur penak rong karuan. Lho, penak lho, Pak. Akeh kok bojone artis ngelanang malah saya kuru ya Kok akeh. iso? Aku karo Bukesi mbiyen nalika Bukesi dadi bintang tamu awakku yo gagangake aku yo. Sebabe? Sebabe. Lah kono kan karo bintang tamu lanang. Heeh. Karo Gareng Semarang apa karo sapa dipangku. Oh, ceritane sampean cemburu ngono, Pak. Loh, tanda cinta seorang laki-laki kan harus cemburu to, Nduk. Ngono kuwi. Lah ora cemburu kuwi tegese ora cinta. Ning cemburu harus tahu kepada batas-batas. Mergo yang namanya mencintai tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Allahumma. Tapi lho, Pak, Apa? Bukesi kan nggih profesional nggih to, Bu. Iya, no. Nek kita itu dipangku sama apa dagelan-dagelan itu jenengan kudune ampun nesu lho, Pak. Ora nesu. Kudune jenengan mangku liyane. Mangku kurel ya. Nggih mboten to, Pak. Mangku sinden liyane gitu, Bu. Anak profesional lah. Anak pinter provokator. Urung bocor Bukesi. Sowan, iki aku, Pak. Oh no, ayo sayang, ayo. Terus sing nyeluk aku sayang sapa, Pak? Lho kok ya sayang kan anakku ya sayang, padha sayange ngono lho ora. Lho ket mau aku ora diceluk sayang. Iya. Ini kan Mary lho, Pak. Ini kan Mary lho, Pak. Mary iya. aku, Pak. Iya, iya ngebar iki gentine kan sayang. Ayo. Sowan menyang kutha gedhe. Ya. Kowe sayang itu kira aku obat nyamuk ngono piye. Belas ora dianggap ah. Lah mula kuwi anu bojone ra dijak doan no. Lah ya kuwi to. Heeh. Dadi iki menganu nduk nih kan.
Pripun, Pak? Iki dalang 2000-an wong 8 iki, kan dalang Nggih, kabeh. nggih. Mangkat ka Wonogiri, ka Solo, ka Pacitan, Ponorogo. Ngono iki ora sing ngejak bojo, sing ngejak aku tok. Dadi iki pancen bocah iki pancen ora nek sing setia karo istrinya. Yang setia adalah hanya saya karena hanya Bu Kesi yang kuajak ke sini. Oh, ngono kuwi. Tak dongakne sok lek entuk bojo kaya aku ngene iki lho ya, ning ndi-ndi digawa ngono lho kan. Oleh bojo dalang. Ora kudu dalang. Lek ser Oke. dalang ya ora apa-apa lho ya. Lah ngopo, Mo? Menyakitkan, Pak. Yo ndelok-ndelok dalange. Setiane gur karo debok kok. Kok iso? Lah niku jenengan matep debok terus. Setia apa aku anyel karo debok. Lho, debok antem lho ora ngono. Lara jangkrik. Ayo. Panjenengan menika sinden sing viral era sekarang milenial. Bu Kesi niku tahun 2000 njebluk ning Gunung Lawu to. Nggih. Wah, saestu jaman biyen ku Solo, Jawa Timur, Taman Mini, Taman Eden. Ning sakniki Bu Kesi niku nggih viral lho. Pripun? Caksi Lovers sekarang lagi naik daun. Nek niken kan Jenengan mboten ngertos ta Caksi Lovers niku? ya, napa niku? Cahyo Kuntadi dan Kesi. Oh, nek niken Nek kula riyen gadah, nek saniki mboten gadah. Demen napa aku ora ngerti. Apa kan demen kan? Dek ben Sanidi. Oh, saiki Sanidi, Pak. Lah demen apa? Nek biyen mbuh aku lali ya, Pak ya. Akni mbuh apa? Lah iya. Ngaku dhewe. Piye to? Hah? Karo kae bubar apa? Karo kae bubar. Aku ora ngurusi bangsa ngono kuwi, ya bodohku ndalang nyapa ngurusi bocah pacaran iki ya apa kan. Aku ngerti ku wong wedoke ngerti ku gur Bekesi tok liyane. Lah ning isan jane yo ngurusi. Ngurusi sapa? Ngurusi kula. Kok iso? Jenengan mboten darang ngono, mesti kula divecenge to, Bu. Kali bapak mesti Masa diveceng. to, Nduk? Aku kurang ngerti to, Nduk. Nggih, Mula Saiki sesuk-sesuk. sapa Nduk ngono kok Pak, biasane. aja nakal-nakal karo Lah, anake. Nyapa? Sampeyan mikul Dek Niken ya? Lah iya nunggu yo kangen karo anake lak yo oleh to. Kenek ning wanita ya, tak sambluk parut. Aja nemen. Wah lek nyampluk parut lara tenan Bu mergo parute sik anyar ra tau kanggo mergane. Wong mikul anake kaya sore mau tak vikol. Wah niken rekae masak. Oh. lah iya. Iki sawangan jajal masakane kuwi klosen apa isine kuwi kan tak delok masalah elok tenan. Seorang sinden viral masakane luar biasa. Apakah itu Indomie? Bapake kok ngece yo. Pun Apa kula mau? damelne wau. Apa? Siomay terus Wah. napa njabane niku gobes, Pak. Bah, Itu makanan sehat 5 sehat 5 sempurna niku lho, Pak. Ya lima sehat 5 sempurna. 5 sehat 5 sempurna niku lho, Pak. lah ndi 5 sempurna kan susu. Ngene lho. Sayuk mayung mayur. Ah. Satu ya toh. Nasi. Nasi. Ah. Telur. Lauk pauk. Lauk pauk. Telurmu kuwi ora. Terus sayur mayur. sayuk Buah-buahan. Buah-buahan apa nek? Susu. Susu, lho cetor ya bang susu. Ayo, Nek mie godhog karo Ayo. Pun kula damelne wau, Pak, daging. Ah, mak gorene ra, Nduk? Mboten, supe yo Wah, kuwi fotone nek kirim ning aku kaya. Ayo. Ya saiki sampean, Nduk. Ayo. Suara kurang permana. wis entuk gantine urung, Nduk? Napa, Pak? Wis entuk gantine apa urung? Gantine napa? Kuwi lho sing Sakidi kuwi kae lho, lah. Sakiti. Sapa? Jumadi kaset. Nek Pak Yoyo karo Bu Kesi kan Caksi Lovers. Nek kowe Sakidi to apa? Sanidi niku sahabat Niken Salindri. Oh.
Nek kula saniki tasik jomblo, Pak. Jomblo. Nggih. Sanidi mau apa, Nduk? Sahabat niken Salindri. Sanidi ya. Gantinen aja kuwi. Lha napa, Pak? Sahabat niken di to Cahya Kuntadi lho ngono kuwi. Aku wis ngomong bola-bali lho Bu Kesi. Nek gojeke aja karo cah cilik. Cah cilik kuwi bloko. Sampluk parut tenan lho ki kok. Jadi bar niki kula ganti Saninang, Pak. Apa kuwi? Sahabat niken Nanang. Wah, Nanang merem to. Sanes, Pak. Lah apa? Nanang picek. Aduh, malah kasar ora. Yo, monggo. Ning wases Iki mengko kowe ya dadi yo neh, Nduk. Dadi terus nyang pojokan sing nganggo kaos oren iki lho, kae mesti wah. wani pira, Pak? Wes to, wani pira-pira kae. Pokoknya agar pasir koral ijek mlaku. aja gelem Nduk lek karo bapak rasa dadi kae. Iki ae cakepane diapik-apik iki lho. Bar iki lak apa cakepane? Angrorong marang bendara. Nah, diganti angungkrum marang Ki Cahya. Nah, ngono. Aja lho Ken. Mboten, Bu. Bu Kesi, Pripun? parut mriki apa pundi? Sampun. Lek ngeten iki pancen teng panggung ngeten iki Pak Cahya Kuntadi sampun kula liyaraken. Oh, ngaten. Jangkrik padane kewan aku. Lho kan seniman itu di panggung milik umum, Ah, gitu iya. lho. Iya, Milik umum. SCTV, Pak, jenengani satu Apa? untuk semua. Ah iya. Lah SCTV satu untuk semua apik. Bu Kesi melu untuk umum padake WC aku ora ya. Ya. Angungrong marang bendara. Hop, Bu Kesi. Tiasu Lestya pijar ngincangake alis. Ya, bareng berdua masuk. Terus no sasi Niken Bu Kesi. Ya kan? Luwih becik patenan timbang pisan. Mangge sambutan marang kula warga
ente hebat iki. Ora nyangka iki ya para murid-muridku mbiyen. Dik Indra iki ya saiki dadi pengrebab. Ah iya, wah tenan. Ora nyono ya. Ora ngira kuwi sing gender iki ya kuwi nembe wae lulus saka isi Surakarta Pedalangan dengan karya Syekh Subakir ya kuwi Mas Akbar Nganjuk elok kuwi. Yo Bu Kesi. Kaget aku mak teratap. Jenenge ya kuwi kok ora. Niki dalu niki penonton warga masyarakat Kediri tumplek-blek enom tua sedaya sami rukun makempal wonten mriki Pak Dalang. Nggih. Simbah-simbah sampai sing kudung putih niku ya Allah. Jan cantik. Aku salat tuwek mesti kaya ngono kuwi lho, Pak. Iya. Manis panjang umur ngono. Matur nuwun. Wis lek umur wis tuwek ya kaya ngono kuwi ning aku nganti tuwek ya tetep semene iki lho Bu Kesi aku. Alah gombal amoh. Ah iya, nggih. Layak kok nganti-nganti ngandongi remason lho. Dibalsem lho ben awet. Iya. Iya Bu Kesi. Urip ana kutang gedhe dangdutnya Mas. Ichiro kuchiro. Wah. Lawe bete mate nangka nimbang tapesa. Ayo ayo. Dan Sani di rukun selalu ya. Iya, terima kasih. Sampun. Sampun, Mbak. Kita kan punya fanbase masing-masing. Iya. Dan harapan saya fanbase Niken Salindri dengan fanbase siapa saja akan menjadi fanbase yang selalu kompak dan rukun. Amin. Tidak saling menghujat, oke? Cocok nggak dong? Harusnya seperti itu. Wes Pak. Sampun Pak, kalau ngangsel nggih. Ayo Bu. Ojo, bayaran akeh dhewe kok. Ayo kene sira bayaran nganti Padang kok. Kamu nggak
boleh, kamu harus stay di sini. Kamu malam ini bintangnya Cahayu ya. Kowe kudu nang kene terus sampai esuk ngadeg. Ponen. Nggih, tapi kok ngadeg terus. Eman-eman bokongmu sing koyo biola gitu, Pak. Aku kangen karo awakmu Ken, nalika awak main ketoprak Suminten Edan niku luar biasa tenan Ken. Oh, lek niku Coba. kula edan tenanan. Bu. Ayo, dadi Suminten Edan. Lah Mbok. sing Aku dadi mboke, ya. napa Mas Brotane sinten? Bapakmu kudu mbok gandrung. Ah, ngono. Ayo, kendel, ibu gak bakal nesu. Ayo, kita Iki pemain ketoprak kabeh. Pak Bagong, Pak Bagong, sampean yo raja di ketoprak. Lah karo Pak Bagong kurang Pak chemistry-ne, Pak. Lah karo sapa? Karo nganu apa pemain beduke Didi Jalaras. Pak Kangkol. Oh, iki. Ayo, ayo bal, dobel, ayo bal. ayo, dadake truk. Ayo dobel. Ayo. Wong kare gandrung ngene. Ayo. Ayo. Karo bapak wae, karo bapak. Ayo lah. Bang. Wes gandeng rene sing gelem ora apa-apa kene tak entuk. Sampe ni sapa to jane ngongkonani? Maring sinten? Oh, baik kae. Oh. Damel kula. Lagune? Lagune napa, Mbah? Tragedi. Oh, napa-napa purun. Oh, Niki, penak Pak. men to. Napa-napa purun. Apa nek lagu napa-napa purun nih? Enek, Pak. Napa-napa purun. Purun, Oh iya, aku ya. wah, apik iya. Ayo, Pak. Ayo aku rono aku. Ya Bah, pertama itu. niki aku ki kayak apa jenenge arep rabi karo Mas Broto terus ibuke ngomong lek ternyata ki ora sida rabi karo Mas Brotone milih rabi karo cempluk. Oh iya. Ayo, Pak, Berarti wani bae. berarti ibuke karo Nik Anuse karo sapa jenenge? Kalih kula terus Ah. kula semaput blek terus turu. Nganti isu ya. Penak no kowe. Ayo, Bu. Ayo Bu, sampean dadi ibuke anu apa iki Suminten. Ayo. Ya. coba. Kanggo anak wedok. Lagi. Kene-kene nduk Cahayu. Har Dalem anakku. Dalem piang. Bocah tok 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 tok. Aku ki lagi bungah lho piang. Bungah kenapa nduk? Layakno tak sawang kowe mau mesem-mesem dhewe ning arep gerdu kono kae. Aku ki arep rabi lho karo Den Mas Broto. Loh, Den Mas Broto ki wis ganteng gagah dhuwur perkosa. Masya Allah, kayak bupati. Ketoprakane Masya Allah ya barang ya. Oh, pancen aku tahu ngerti lho, Nduk. Dan Mas Subroto kuwi piyanyene ganteng.